kayak kayak galeh jati ya, Pak. Kayu wakai men tinggi apa toh mas iki? Oh kandang wedhus. Kok malah mau ora tarit mas e? Ini ras sedap.
kayak kayak galeh jati ya Pak. Kayu wakeh men tinggi apa to Mas iki? Oh, kandang wedhus. Malah mau ora tarit Mas. Ini ora sedap.